Mbah Dahlan ngendika, ora apa-apa, sapi siji cukup gawe wong 8. Ning rek ge apa sapi niki Kang sampean kurban, badhe kula tumpaki nalika muwat Siratal Mustaqim. Lah sapi ki lak dhuwur Kang, angel le munggah, sampeyan kudu kei bancik, bancike wedhus siji.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana. Assalatu wassalamu ala nabiyyi khairil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu tariqan ilal jannah. Al-hadis al-kama qala amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, utamanipun dumateng imam masjid, bapak takmir masjid, para sepuh dalam kesepuhan, para bapak, para ibu, hadirin hadirat samudayanipun rahimakumullah. Dipun dawuhaken ingkang naminipun talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Yang namanya talabul ilmi, belajar ngaji, itu fardhatun, sangat-sangat difardukan. Kepada siapa? Ala kulli muslimin wa muslimatin, kepada seorang muslim laki-laki maupun muslim perempuan. Jadi sangat-sangat diwajibkan. Mboten sing sekedar wajib, ning sangat-sangat diwajibkan. Oleh karenanya Kanjeng Nabi menguatkan lagi dengan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berjalan dalam rangka menuntut ilmu, melakukan perjalanan atau melakukan proses menuntut ilmu, sahhalallahu tariqan ilal jannah, maka orang tadi akan dimudahkan jalan menuju surga. Jadi niki do niat kumpul-kumpul niki niat napa niki? Ngaji. Insyaallah sahhalallahu tariqan ilal jannah, akan dimudahkan jalan menuju surga. Jadi nek wong kok gelem ngaji niki rek digampangke dalane ning pundi? Swarga. Amin Allahumma amin. Kadang oleh ngaji wis sanggup jarik barang ning mripote. Ibu-ibu nek ngajine wis sanggup jarit wis bahaya. Kadang-kadang sikile wis diselonjorke, wis dikemuli jarit wis karo ndonga. Dongane Bismika Allahumma 14. Niki mboten ajeng ngaji kados biasane. Ngaji kita ini ngaji tematik, sesuai kalian tema. Mbok menawa kula ora nyandak, ora ketemu utawa ora iso sowan nginjing nek nalika bodho besar. Monggo nek bodho besar iki ana sunnah sing jan-jan sangat-sangat disunahkan, yaitu kurban. Makanya kula ajeng ngaji kurban mawon. Niki mbasan tak goleki kitabe kok jewe juz 1. Padahal sing wonten kurban iki juz kalih. Makanya kula ngambil kitab ini. Nggih. Tak ngambil kitab jenengan ini. Kitab anyar nggih niki mboten enten maknane nggih. Berarti le ngaji apa ora ceng-ceng po, berarti tenanan le ngaji. Langsung ketemu kita wa ahkamis soiti wa dabahihi wa duhaya wal at'imati. Sahifah pinten ini swidak siji.
Setuju mboten iki ajeng ngaji korban riyen? Nggih. Sok nang kampung wis sok dadi polemik kadang. Urusan korban iku sok dadi ribut ngira. Nah niki kula ajeng ngaji bab korban. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa jami' ahli baitihi. Thumma jami'u ila Husain ila Sultan wa Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jani Qaddasir Jami' masyayikhina murabbi ruhina wa sahabina karim. Sebagai Maimun Zubair, sebagai Fakih Imam, sebagai Imam Khalid, sebagai Jazuli Ploso, sebagai Kiai Zainuddin Jazuli Ploso. Ana khusum ma'rifatil kitab Syekh Suja wa usulihi furu'ihi wa nafa'ana bihi ulumi karim insyaallah ilahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi dina fasal suci berarti fasal fi ahkamil udhiyati dalam mertelake hukumi kurban. Fasal menjelaskan tentang hukumnya napa? Kurban. Niki ajeng do kurban napa mboten? Muga-muga sakwise ngaji niki wong niki njupuk do akeh sing do kurban. Ana sing kurban sapi, ana sing kurban wedhus, sing paling akeh kurban ngaku. Pasal menjelaskan tentang hukumnya napa? Kurban. Bidhamil hamzati kelan domai hamzah udhiyah. Wa huwa hiya utai udhiyah iku ismun aran lima kabeh barang yudbahu kang den sembelih. Apa ma minan na'ami saking raja kaya. Yauma idin nahri ing dalem dinane riyaya kurban. Riyaya besar. Wa ayyami tasyriki lan pira-pira dina tasyrik tujuane apa taqarruban krana ngeparek ilallahi taala maring Allah taala. Yang namanya kurban yaitu nama untuk perkara yang disembelih dari apa ternak. Jadi nek raja kaya ngoten niku nek bahasa Indonesiane napa? Ora ketemu nggih. Nek cara wong kuno ngarani raja napa? Kaya. Kaya raja apa raja kaya? Jadi nek mendo sapi niku lak kaya raja nggih. Sing duwe niku budake. Krana nek ora makani, nggih ta? Kira-kira nek sapine ngeleh sing bingung sinten? Sing duwe ta? Berarti sapi niku jane kaya raja. Utawa nek wong kono ngarani raja kaya. Memang orang nek mencintai itu maka akan menjadi budaknya. Orang mencintai harta, maka sesungguhnya dia adalah budaknya napa? Harta. Orang sangat mencintai istri, hakikatnya dia adalah budaknya napa? Istri. Akeh nih sing dadi budak istri. Orang mencintai kambinge niku kaya budaknya kambingnya. Apa itu yang namanya kurban? Yaitu nama untuk sesuatu yang disembelih dari ternak di hari nahar. Hari nahar tanggal 10 bulan apa? Dzulhijjah. Wa ayyamit tasyriki dan beberapa hari tasyrik. Tujuannya apa? Taqarruban ilallah, karena mendekatkan diri kepada Allah. Itu namanya kurban. Sesuatu yang disembelih dari ternak di hari nahar dan di hari tasyrik karena tujuan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hewan yang di sini diperbolehkan untuk
kurban itu apa saja? Nah, na'am di sini minan na'ami raja kaya mangke di bawah akan diterangkan. Nek dina tasrek berarti dina apa mawon? Hari tanggal berapa? 11, 12, 13. Berarti kesempatan orang berkurban itu ada 4 hari. Hari yang pertama adalah hari Nahar, yaitu tanggal berapa? 10-nya bulan Dzulhijjah. Kemudian tanggal berapa? 11-nya. Kemudian tanggal 12-nya, terus tanggal 13. Dari 4 hari itu yang paling utama kapan? Yaitu pada tanggal 10-nya bulan Dzulhijjah, atau yang dikatakan hari Nahar. Karena Nahar itu adalah hari penyembelihan. Ini ajeng dibahas napa mboten niki? Ketoke ajeng bahas niki napa mboten? Karena sekarang ini arek golek kewane kangelan wong nganu napa niki pasar kewan dadi tutup. Ning tetep ajeng dirembuk niki. Tujuannya apa? Untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi luar biasanya kurban ini luar biasanya. Nek ekone rada dikurangi yo lebetke teng mriki saged. Kaya ambiar suarane iki. Jelas mboten to? Kirang nggih, Bu. Kula krungu suarane dhewe kaya ora patek napa niku? Jelas. Mengapa taqarruban ilallah? Karena kurban ini adalah bentuk pengakuan, Pak. Ketika Allah mau menciptakan manusia, Allah ngendika, wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya Allah, saya akan menjadikan makhluk di bumi. Allah menyampaikan kepada malaikat, malaikat, saya akan menciptakan makhluk yang ada di bumi untuk menjadi apa? Khalifah. Kemudian malaikat tidak bahagia mendapatkan kabar itu. Malaikat malah matur kepada Allah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Ya Allah, kalau Engkau akan menjadikan makhluk di muka bumi, maka makhlukmu itu akan membuat kerusakan dan pertumpahan darah. Malaikat ini tidak ngomong sembarangan. Malaikat matur ini karena ada bukti bahwa bumi kita yang kita injak hari ini itu adalah kita ini makhluk ketiga. Makhluk pertama adalah namanya Abul Jan. Abul Jan ini membunuh, merusak. Diganti penerusnya namanya Banul Jan. Banul Jan yang membunuh dan apa? Merusak. Maka malaikat kemudian menyampaikan, ya Allah, kalau Engkau mau menjadikan makhluk di muka bumi, maka makhlukmu akan membuat kerusakan dan pertumpahan apa? Darah. Malaikat menyampaikan argumentasi lagi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis. Kurang saya itu apa ya Allah? Saya sudah mensucikan namamu. Cara wong njupuk ngarani aku niku kula niku sampun nucakaken asma panjenengan, sampun nyembah, sampun sujud, sampun taat dhateng panjenengan. Kok ndadak panjenengan badhe damel napa? Khalifah. Badhe damel makhluk, badhe damel manungsa sing menus-menus kakean dosa. Kok kaya wong legan golek napa? Momongan. Kira-kira sing ngendika ngoten malaikat apa wong jubuk niki? Wong ya wong legan golek napa? Momongan. Akhirnya Allah duka. Allah ngendika qala inni a'lamu ma la ta'lam. Wahai malaikat, inni a'lamu ma la ta'lam. Kowe ngerti langit, makhluk sing nang langit, aku sing ngekeki ngerti. Kowe ngerti makhluk sing nang bumi, aku sing ngekeki ngerti. Kowe duwe ilmu, aku sing ngekeki. Kok dadak kowe wani napa? Protes. Akhirnya malaikat niku do mirat ini ngertos Pak. Lunga tanpa napa? Pamit. Wong nek bar diseneni lak jengkele kok rapat lunga tanpa napa? Pamit. Nek cara njupuk jenengane napa iki? Karo malaikat mulai minggat.
muter teng arase Allah. Muter kuwi jenenge tawaf. Nek muter-muter jenenge napa? Tawaf. Krana malaikat tawaf, akhire Allah ngekeki pangapura dhateng malaikat. Tawafe malaikat iki 30.000 napa? Tahun. Nek tawafe Pak Kaji Cahya niku paling ping 7. Tawaf meneh ngubengi ping 7. Tawaf meneh ngubeng ping 7. Ngapunten kayak haji ki tawafe ngasih ping 20 napa mboten. Nek malaikat iki 30.000 tahun. Akhirnya gek wae di ngapura. Nek menungso ora ngatik nunggu semoten niku. Nggih. Tawaf sing diubengi daleme Gusti Allah. Nek gek ngubengi omahe dhewe-dhewe burung diarani tawaf, ning diarani klintar. Niki pun do tawaf napa sing klintar-klintar mawon. Nah, daleme Gusti Allah niku Ka'bah. Ketika itu Ka'bah kurang batu di ujungnya. Akhirnya dikirim kalian malaikat Jibril, dijikuki batu dari surga. Batunya bening resik putih. Ditempelke nang pojokan kalian Nabi sinten Ibrahim, nang pojokan Ka'bah. Akhirnya batu ini setiap kali ada orang tawaf niki nyerot dosa. Saya suwe sing maune bening putih mencorong menjadi kelabu. Semakin lama orang tawaf semakin disedot oleh batu tadi, maka batu tadi menjadi semakin gelap. Akhirnya Pak Kaji Cahya melu kaji tawaf nang kono, watune dadi napa? Ireng. Mergo Pak Kaji Cahya kakean napa? Ngisi kakean dosa. Ya termasuk awak dhewe niki. Nah, ini. Maka batu yang hitam itu kemudian dikenal dengan nama napa? Hajar Aswad. Pun kula mboten ajeng ngomong ke haji niki, walaupun niki kayak musim napa niki? Haji. Setelah itu zaman Nabi Adam sampai turunan-turunannya, malaikat ini masih merasa bahwa pendapatnya ini benar. Pendapat yang memprotes Allah ini merasa bahwa argumentasinya benar. Baru ketika Nabi Ibrahim dikasih impian oleh Allah untuk menyembelih putranya, anak yang ditunggu selama 60 tahun. Ditunggu berapa? 60 tahun. Nabi Ibrahim itu sepuh, belum punya putra, punya garwa namanya Dewi Saroh. Lama berumah tangga dengan Dewi Saroh, tidak dikasih keturunan. Hanya Dewi Saroh ini mempunyai budak perempuan namanya Hajar. Oleh Dewi Saroh, ini pengen jadi istri solihah, niru kalau Dewi Saroh. Dewi Saroh mencarikan istri untuk suaminya, yaitu budaknya sendiri yang bernama bernama Dewi Hajar, untuk diperistri oleh Nabi Ibrahim. Kira-kira nek ibu-ibu jubuk ini ana sing iso niru Dewi Saroh ora? Mencarikan istri untuk mencarikan istri untuk sinten? Wah, keberatan nggih Bu nggih. Akhirnya setelah beristri Dewi Hajar ini, Nabi Ibrahim dikasih keturunan yang bernama Ismail. Nabi itu manusia. Ketika punya putra Nabi Ismail, Nabi Ibrahim itu sangat sayang kepada putranya, yaitu Ismail. Nek sayang karo putranya berarti sayang dengan sinten? Dengan ibunya. Selalu dekat dengan putranya berarti dekat juga dengan ibunya. Lah Dewi Saroh niki duwe penyakit surten. Surten ibu-ibu pirsa mboten? Napa surten niku? Surten niku basa kuno, nek basa saiki cemburu. Akhirnya Dewi Saroh niki cemburu. Nabi Ibrahim paham kalau istri tuanya niki napa? Cemburu. Maka dibawalah Nabi Ismail dengan ibunya
Dibawa kemana? Dibawa ke Mekah. Ketika itulah Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Kalau nek maca Quran iki rada kuwatir sama nek keliru kan. Ono ustaz-ustaz apal Quran. Bener nggih? Intinya adalah dibawa ke Mekah. Ketika di Mekah itu Nabi Ibrahim dikasih impian. Impiannya Nabi Ibrahim niki kon nyembelih sinten niki? Putrane. Padahal 60 tahun penantian Nabi Ibrahim untuk mempunyai apa? Putra. Dan gek bahagia-bahagianya karena punya putra. Harta terbesar Nabi Ibrahim adalah anak. Seorang nabi, masa sih nggak punya keturunan yang akan menggantikan menjadi nabi? Diuji oleh Allah dengan cara disuruh untuk nabi menyembelih. Lewat impian pada tanggal 8 bulan Dzulhijjah. Maka 8 itu kemudian dikatakan nabi? Hari tarwiyah. Tarwiyah itu maknanya adalah mikir-mikir. Maka mikir-mikir iki dawuh ki tenan apa ora apa tenan. Belum yakin, dikasih impian lagi pada tanggal 9. Maka 9 itu semakin yakin kalau ini perintah Allah. Maka tanggal 9 itu wis paham nek perintah Allah. Priso cara bahasa Arab itu Arafah. Maka tanggal 9 kemudian dikatakan hari napa? Arafah. Tanggal 9 hari Arafah. Kemudian setelah itu dibawalah Nabi Ismail. Sebelum dibawa wis digodho karo iblis. Ibrahim, apakah kamu gak sayang terhadap anak yang kamu tunggu sekian lama, anak yang tumbuh dewasa menjadi anak yang cerdas, jadi anak yang soleh. Masa sih kamu tega mau apa? Membunuh. Nabi Ibrahim mengabaikan napa niku godaan setan. Setan kemudian menggoda sinten? Nabi Ismail. Nabi Ismail kemudian marah dan kemudian melempar batu. Akhirnya lemparan batu itu kemudian jadi ibadah ketika kita haji, namanya balang napa? Melempar jumroh. Maka orang yang pernah melempar jumroh ini setan gregeten. Karena setan itu dendam karo wong sing wis tau balang napa jumroh. Makanya Mas Kaji Cahya ngati-ati. Setane luwih gemes karo Pak Kaji Cahya timbang karo liyane sing burung napa haji. Karena yang burung haji urung tau nglempar jumroh. Nah, ketika itulah Nabi Ibrahim kemudian menyampaikan ayat ini perintah ini kepada Nabi Ismail. Singkat cerita, Nabi Ismail ikhlas akan disembelih oleh bapaknya. Hanya punya permintaan pertama, Bapak, ketika saya mau disembelih, saya minta saya dikurepkan, ditelungkupkan. Mengapa kamu kepingin ditelungkupkan, wahai Ismail? Kalau saya ngene iki napa niki? Melumah iki bahasane apa? Terlentang menengadah. Engkau akan melihat wajahku, maka akan timbul rasa ibamu ayah. Akhirnya kamu gak jadi menyembelih, berarti kamu maksiat kepada Allah. Maka saya minta untuk ditelungkupkan. Jawabannya, anak di usia 7 tahun wis cerdas niki. Apalagi permintaan kamu, wahai Ismail? Saya minta lagi yang kedua. Ketika saya disembelih, saya minta diikat kaki dan tangan saya. Mengapa kamu pengen diikat, Ismail? Agar ketika saya sakit dalam posisi disembelih, saya tidak menendang, menghantam engkau. Saya nggak sadar saking sakitnya, kemudian saya menghantam atau menendang engkau, maka saya maksiat terhadap bapak saya. Oh iya, gumuni meneh ini pendapatnya. Yang ketiga, Bapak, saya kepingin ketika saya sudah disembelih nanti,
pakaian saya engkau buang. Kalau pakaian saya engkau bawa pulang, ketika ibu saya melihat pakaian ini, maka ibu akan selalu teringat dengan aku. Maka saya membuat susah ibu. Ya, wis 3 hal itu saya lakukan. Udah siap kamu Ismail? Sudah Bapak. Wis ditaleni, kemudian ditelungkupkan, kemudian napa niku? Nek cara mriki bendune napa-napa? Gamane wis ditumpangkenan gulune sinten? Nabi Ismail. Allah kemudian memerintahkan kepada malaikat, dulu kamu memprotes saya membentuk atau menciptakan manusia. Dulu kamu memprotes saya menciptakan manusia. Sekarang kamu lihat, demi cintanya orang manusia terhadapku, dia rela untuk mengorbankan harta yang paling dicintainya, yaitu anaknya. Kamu lihat sekarang Ibrahim dengan Ismail, saking cintanya kepadaku, dia berani untuk mengorbankan harta tercintanya. Jadi harta tercinta itu bapak sinten? Anak napa sinten, Bu? Anak napa suami, Bu? Anak napa istri, Bu? Pak. Non? Kok ora yakin nanggone anak? Ini kita sesane gampang, Mun. Saiki jawabannya. Kira-kira nek bapak-bapak lihat anak kecil kita kerja di Jakarta misalnya. Kita ninggalkan anak kita di rumah. Ketika di Jakarta melihat anak kecil, kira-kira teringat siapa ini? Anak. Saya tak takon. Ketika jenengan di Jakarta melihat istri orang, kelihatan kelingan istrinya sendiri apa enggak? Berarti tes sesane bener. Berarti yang paling cinta itu siapa? Dong aku kabeh. Anak berarti anak. Lihat malaikat saking cintanya mereka berdua terhadapku, berani untuk mengorbankan anaknya. Malaikat kemudian membaca takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus disambung oleh Nabi Ibrahim. La ilaha illallah wallahu akbar. Disambung lagi dengan Nabi Ismail. Allahu Akbar walillahil hamd. Namanya apa? Takbir. Orang nek dengar takbir niki hatinya napa? Sedih apa piye? Sedih apa bahagia aja nih? Enggak, sesungguhnya enggak sedih, tapi bercampur banyak hal. Nggih? Atine dadi napa? Malaikat membaca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Hati kita seperti apa? Dredeg nggih? Campur-campur. Apalagi seorang ibu istri yang baru ditinggal oleh suaminya. Begitu dengar takbir ini keingat suaminya. Pak, tahun wingi lho sampeyan isih tak ladeni, kok saiki wis ora ana, Pak. Yo aku rek melu sapa. Begitu masuk di dapur, ana kandang wedhus. Lihat kambingnya itu jenggoten, kelingan meneh mergo jenggote persis kaya bapaknya. Ini guyon mawon nggih. Jadi akhirnya malaikat itu membaca takbir, bentuk pengakuan bahwa penciptaan Allah terhadap manusia adalah ciptaan yang sempurna, ciptaan yang luar biasa, dan manusia adalah makhluk yang paling mulia. Itu bentuk pengakuannya, tidak pada zaman Nabi Adam, tidak pada zaman Nabi Sis, tidak pada zaman Nabi Nuh, tapi pengakuan itu datang ketika zaman Nabi Ibrahim. Dan pengakuan itu bentuknya adalah pengorbanan Nabi Ibrahim terhadap putranya sendiri, Nabi Ismail. Meski ketika disembelih Nabi Ismail ini, dia
ganti oleh Allah. Bukan putranya yang disembelih, tapi yang disembelih adalah kambingnya Habil yang ada di surga. Ini menika kambing. Oleh karenanya nek pengen diakui kita ini makhluk yang napa niki? Makhluk yang diakui oleh malaikat sebagai ciptaan Allah yang benar, ciptaan Allah yang mulia, maka lakukanlah seperti halnya Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim disuruh hanya Nabi Ibrahim disuruh menyembelih putranya, kita hanya disuruh untuk menyembelih kambing. Kira-kira berat putranya nyembelih putra apa kambing, Pak? Kek kon nyembelih kambinge wae angel ra karuan. Apa meneh kok kon nyembelih napa? Sepiro to larange napa niki? Kambing banding anak. Nggih, mulane niki kula njuk maca napa niki? Ceritane kula niku wonten hubungane kali niki. Makane paham nggih kenging napa niki dadi penting? Karena itu bentuk pengakuan malaikat terhadap penciptaan Allah yang berupa apa? Manusia. Allah jadi nyalahke lho, pendapatmu keliru, deloken saiki. Kira-kira Nabi Ibrahim itu jadi kebanggaannya siapa? Allah, karena Allah mampu membuktikan argumentasinya lewat sinten iki? Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal udhiyatu tay udhiyah kurban iku sunnatun sunat muakkadatun kang den kukuhaken ala kifayati ngatasi sunnat muakkad kifayah. Fa idza ata biha wahidun min ahlil bait, ketika ada orang yang mendatangi dari satu rumah saja, mendatangi apa? Kurban, kafa an jami'ihim, maka cukup bagi seluruh anggota napa? Keluarga. Sak omah niki ana putrane niku 8, bapak karo anak, berarti kabeh enten pinten? 10. Kok ana siji wae sing kurban, maka semua ahli rumah itu niki sudah tercukupi menggugurkan sunnahnya kurban. Maka sunnah kurban ini dikatakan sunnat muakkad kifayah. Napa Bu? Sunnat muakkad kifayah. Berarti ana kifayah ki ora kudu fardhu tok, ternyata ana sunnat sing napa? Kifayah. Apabila ada satu ahli keluarga sudah berkorban, maka menggugurkan kesunahan bagi yang lainnya. Paham nggih? Wala tajibulan ora ana hukum wajib. Wala tajibulan ora ana hukum wajib opal udhiyatu kurban illa bin nadri yang kejaba kelawan nadar. Dan tidak ada hukum kurban ini wajib kecuali apabila orang tadi bernadar. Nek sepanjang tidak nadar, maka hukumnya adalah sunat muakkad napa? Kifayah. Tetapi ketika sudah nadar, hukumnya jadi wajib. Asli hukumnya napa, Pak? Sunnah muakkad. Tetapi ketika ada orang bernadar tentang kurban ini, maka hukumnya jadi napa? Wajib. Nek aku diparingi mari sekolorone aku rek kurban. Ini jadi jatuhnya napa? Wajib karena dia bernadar. Ning nek sidak itu pokoknya yang ngesuk sapa? Ngesuk besar arek kurban, maka jatuhnya napa? Sunnah. Paham nggih? Pun. Wal udhiyatu sunnatun muakkadun. Wa yajzi'ulan nyukupi fiha ing dalam udhiyah apa al jada'u wedhus kang poel minadhni saking wedhus gibas. Cukup bagi kurban yaitu menyembelih kambing yang dari kambing gibas yang sudah poel. Poel ki napa? Sudah tua, sudah lepas napane
giginya. Mulane nek ana wong kok wis ucul gigine berarti wong napa? Kok ngece kabeh. Astagfirullah, karo wong sepuh-sepuh kok ngunekke powel ngene. Wa huwa utawi apa kuwi jada atau minadhni iku mahiwan lahu kang iku tetep kadhe masanatun utai umur setahun wa ta'ana lan manjing apa ma bisa niati ing dalam tahun kang kaping pindho. Yang dikatakan kambing yang poel yaitu kambing yang sudah berumur 1 tahun dan masuk di usia berapa? 2 tahun. Kuwi wis minimal 1 tahun masuk di usia berapa? 2 tahun. Iku wis entuk. Wasaniulan wedhus umur 2 tahun minal makzi saking wedhus kacangan. Wasaniulan puel luru. Puel 2, puel napa? Loro minal makzi saking wedhus kacangan. Nek wedhuse wedhus dumba. Wedhus napa? Gibas. Cukup puele siji, untune potol napa? Siji. Ning nek wedhuse kok wedhus kacangan, maka harus kudu puel pinten? Kalih. Puel ki napa wau? Ilang napane? Untune. Simbah-simbah sing wis ilang untune ora usah kuwatir, ngenteni lebar kurban. Diganti untun apa? Ngece menah. Mbok aja ngece ta cah, nom-nom kok ngece ya. Nek wedhuse kacangan. Dadi nek wedhus kacangan ki wedhus sing kaya napa, Pak? Wedhus cilik-cilik nggih. Niku syaratnya harus sudah puel napa? 2. Ora cukup mung puel siji. Nek wedhuse domba kibas cukup puel siji. Wa ta'ana lan manjing apa wedhus kacangan fisalisati ing dalam tahun kang kaping 3. Wasaniulan wedhus puel wasaniulan kang puel loro minal ibili saking unta. Ma iku hewan lau kang iku tetep kaduwe ma khamsa sinina utawi umur 5 tahun wa ta'ana lan manjing bisa disati ing dalam tahun kang kaping 6. Nek unta kudu wis puel loro sing umure 5 tahun melampah ting usia 6 tahun. Nek erek kurban napa niki? Unta niku nang Indonesia wonten napa mboten? Unta niku. Ora sing asli, ora nang kebun binatang. Wonten napa mboten unta niku? Mboten wonten. Ora ana kewane ning kok iso ngarani, padahal nang kono kuwi, nang Arab niku unta niku jenenge jamal. Nggih. Jamalun maknane napa niki? Unta. Nek nang Inggris niku camel. Camel niku napa? Unta. Lah nang kene iki Indonesia ora ana kewane ning iso napa? Iso jenengi. Bagaimana ceritanya? Iki ora ceritane, Pak. Wonten ceritane. Dadi Kakang Ngadi niki kaji, wong Jawa niki kaji tekan mriku, Kakang Ngadi. Nggih. Begitu haji tekan mriku, niku weruh kewan ana punuke. Sing adine takon karo kakangne, "Kang, kae kewan apa?" Ora ngerti. Sampeyan takon ngono di. Adine akhire takon karo wong sing nggo jubah sing kek nuntun. "Pak, niki kewan napa?" Wong Arab ditakoni nganggo basa napa? Jawa. Wong Arab bingung ganti takon, "Man anta?" Man ki sapa? Anta ki kowe. Adine mudenge omong karo kakangne, "Kang, kae jenengane unta." Bali kaji akhire cerita nek ana nang kono ana kewan sing ana punuke jenenge napa? Ora ana kewane ning iso napa? Jenenge. Iki wong Jawa, Pak. Man napa? Antal. Krupune napa? Anta Jawa. Ki critake tenan kok ora ngerti kok. Tapi kalau guru kula ngendikane ngoten, Mbah Maimun niku nek cerita unta niku ngeten ceritan.
Bismillahirrahmanirrahim. Nek unta kudu wis poel loro umure 5 tahun ngancik pinten iki? 6 tahun. Ora usah nemen-nemen bahas unta wae. Arek kurban unta ki ra kelakon jenenge. Wasaniu lan kang poel loro, untune ucul loro minal bakori saking sapi. Nek sapi wis poel pinten iki? Malahu sanatani wato ana vitalitati, yaitu sapi yang berumur 2 tahun ngancik usia berapa? 3 tahun. Nggih. Intine kewan sing iso disembelih ki napa? Siji wedhus. Nek wedhuse gibas umur setahun ngancik 2 tahun. Nek wedhuse kacangan umur 2 tahun ngancik pinten? 3 tahun. Nek erek kurban unta kudu sing wis umur 5 tahun ngancik berapa? 6 tahun. Nek erek sapi kudu sing wis umur 2 tahun ngancik pira? 3 tahun. Oke. Niki penting napa mboten jane niki ta? Nek ora penting tak baleni bab wudu napa bab napa. Watut siulan nyukupi opal badanatu unta badanah. Unta, opal badanatu unta ansab atin saking wong 7. Istaroku kang padha sekuton, padha bareng-bareng sapa wong pitadhiyati ing dalem nyembelih biha kelawan badanah. Yang namanya unta itu cukup untuk 7 orang. Sing 7 orang mau bersama-sama. Bersama-sama mbuh urunan bareng, mbuh ari arisan apa duwe bareng-bareng. Utawa wong siji ngebosi liyane teko nganut. Pak Kaji Caya teko-teko tuku unta, Pak Maskur sampean melu daftar, Mas Dono melu daftar, ayo do melu daftar wong 7. Ngono ya iso, tur apiane. Terjadi. Jadi unta kanggo wong pinten iki? Watut siulan nyukupi opal bakoru sapi ansab atin saking wong 7. Nggih. Kadhalika kaya mengkono unta. Semono uga sapi kanggo wong pinten iki? 7. Tetapi nek Mbah Dalhar niki sapi siji kanggo wong 8. Ana wong kurban sing arek kurban niki anane ming sapi, mongko keluargane jumlahe wonten pinten? 8. Matur kiai nandi-nandi ora dientukake. Akhire matur kalian Mbah Dalhar. Mbah, kula niku keluargane sedaya 8, Mbah. Kula namung gadah sapi setunggal. Napa saged sapi setunggal niki kangge tiyang 8? Wong kula takon ting pundi-pundi mboten angsal. Kula matur jenengan. Mbah Dalhar ngendika, ora apa-apa, sapi siji cukup gawe wong 8. Ning arek ge apa sapi niki kan sampean kurban? Badhe kula tumpaki nalika nguwat Siratal Mustaqim. Lah sapi ki lak dhuwur Kang, angel le munggah, sampeyan kudu kei bancike wedhus siji. Oh, berarti angsal damel 8 niku nek dikei bancik iya, berarti sapi siji tambah napa? Iki len nerangke sinten iki? Mbah Dalhar Watu Songo. Kiai iki kudu bijak. Bayangke nek ana wong ngeluh ngono kiai ini malah jengkel, goblok dhek iki. Wong 8 kok arek wedhus apa sapi siji ora iso. Kira-kira atine pripun? Ning nek kiai sepuh ora apa-apa gawe wong 8, ning sapi ki rek ditumpaki dhuwur, angel numpaki kuwi nggawa bancik rupane napa? Kan kepenak to, Pak. Oh nggih nek ngoten piwasane kiai ki kono nglarang jebul entuk Mbah Dalhar. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jam pinten niki? Wah. Ora rampung niki tekan mriki nggih. Banterke mawon. Kakean crita kok. Jenengan niku le ngaji kakean napa? Crita. Menggak
Mengko ngasih unta wae dirembuk jenengane barang ora rampung niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tudziulan nyukupi apa asyatun wedhus an sahsin saking wong wahidin kang siji. Nek wedhus minggawi wong pinten? Setunggal. Wa hiya utawi wahid apa wedhus iku afdhalul luwih utama mim musyarakatihi tinimbang saking bareng-bareng fi ba'irin ing dalem unta. Wedhus siji kuwi luwih napa utama timbangane pinten sapi siji kanggo wong pitu. Krana apa? Krana sing dicontokke karo Nabi Ibrahim niku napa? Sapi napa wedhus? Nek sakniki larang pundi, Pak? Sapi siji kanggo wong pitu karo wedhus siji kanggo wong siji. Oh, larang wedhus ya nggih. Wa arba'un wa afdalul anwa'il udhiyya ibilun thumma bakun thumma ghanamun. Wa arba'un lan patang kiwan iku la tutsi ora nyukupi tegese ora sah fid dhahaya ing dalem kurban. Ada hewan 4 yang tidak boleh untuk napa niki? Kurban. Hati-hati niki. Apa rupane? Al aura'u rupane picek al bayyinu kang pertela. Picek ngertos mboten, Pak? Karena muni picek kok kaya anu menyinggung perasaan to. Buta wis. Nggih, buta nggih. Al aura'u rupane kewan kang buta, al bayyinu kang napa? Pertela. Yaitu buta yang jelas-jelas napa? Buta. Kewan sing ora entuk digawe kurban ya kuwi napa? Kewan sing napa wau? Buta apa picek? Lah picek niku. Terus wong kok jengkel nek dene picek. Picek kok dhek iki ngono. Al-dhahiru tegese kang jelas apa auruha napane? Butane napa piceke? Wis piceke. Nggih, wa in baqiyat lan senajan isih tetep apa hadaqatu ngene melek fil asah ing dalam kaul kang sahih. Senajan isih ketok napane Pak? Melek ning kok ora weruh niki tetep dikategorikan napa? Buta. Wah, ana sing bahagia. Aku entuk wedhus murah. Kok murah piye to? Umume ke 3 yuta kok aku mung entuk karo tengah napa? Yuta. Bahasan dituntun nubruk. Oh, berarti wedhuse napa? Picek. Sah gawe kurban napa mboten? Mboten sah. Niki siji. Wis. Watani utai kambing pindho iku al arja'u al bayyinu arju'a. Iku al arja'u hewan kang pincang. Al bayyinu kang pertelo apa arjuha pincange napa niki? Kewane mau. Walau kana lan senajan ana khusulul arji anane pincang mau laha kadwe hewan inda ittijaiha ing dalem nalika poyang payinge apa? Kewan. Poyang payinge napa, Pak? Meruntak. Hewan yang kedua yang tidak boleh untuk kurban adalah hewan yang pincang. Meskipun pincangnya itu didapatkan ketika mau disembelih dan dia niki meruntak. Iki hati-hati kanggo panitia. Panitiane dilala ajaran. Mas erek napa niki? Nyembelih. Nyekeli iki ngawinke napa jenenge? Nek nyekeli erek disembelih iki jenenge napa istilahnya? Nalika nyancang nggih. Nalika jagal niki kekerasan jagal akhirnya tugel sikili. Disembelih sah napa mboten? Mboten sah. Kira-kira sing kurban iki jengkel napa mboten, Pak?
Sing ijoli sinten niki? Panitia. Panitia aja berbangga ngene. Oh, bahaya panitia. Ini ngasek jenengan kok karena meruntanya hewan, akhirnya kakinya napa? Patah, dan itu tidak sah. Dan ketika tidak sah, orang yang kurban menuntut kepada napa? Ya panitia kurban. Akhirnya terjadi kabar berita karena ada wartawan RCTI. Kasus penuntutan apa? Panitia kurban jubuk nggih dituntut mengganti kambing karena mematahkan apa? Ini so rame viral iki kabar ini. Maka ini kita kabari ngati-hati panitiane aja ngasek mincangke napa? Sikil wedhus sapi ini. Inda ittijaiha al-tadhiyah biya bisa babi ittirabiyah puyang paying meruntak. Wa salisu ta'i kaping telune hewan yang ketiga iku al-ardha apa? Al-maridatu hewan kang lara al-bayyinu kang pertela apa mariduha lorone napa? Kewane lara. Berek lah. Tuku sapi sing napa? Berek regane murah digawa nang jubuk gawe napa kurban. Bahasa nek kurban sapine mung dekukul wae jebul sapi napa niki lara. Sah napa mboten? Mboten sah. Sing kelihatan sakit napa? Kelihatan sakitnya. Wala yadurru lan ora bahayani, tidak bermasalah apa yasiru hadil umuri sitike ikilah perkara. Nek ming lara niki lara napa? Sithik. Contone sapi iki iso pilek napa mboten? Nggih, wedhuse mencret. Saged mboten nggih? Niki penyakit ringan napa berat nek wedhus mencret niku? Sing penyakit ringan mindo niku napa, Pak? Niku wonten sing kagungan mindo mboten? Kuwi ora patek mudeng niki. Nani? Waing nggih. Wedhus kok waing mboten. Nek penyakite niku stadium napa? Rendah, ora apa-apa, mboten bahaya. Yang jadi bahaya sakitnya hewan itu ketika sakit yang berat. Niki jane do mudeng mboten kula nerangke niki. Warabiu tawi kaping papat iku al-atfa'u hewan kang kuru. Kuru niku apa kurus, gering. Wa ya ta asfa iku allati hewan dahaba kang ilang apa mukhuha sumsume. Hewan sing kehilangan apa? Sumsum dan dagingnya. Akhirnya jadi kewan apa? Gering. Anane ming balung sing nyerungat. Nah, kewan sing ngeten niki juga tidak boleh untuk apa? Korban. Jadi 4 kategori hewan yang tidak boleh untuk korban. Yang pertama adalah hewan yang buta. Kedua hewan yang pincang. Ketiga adalah hewan yang sakit parah. Keempat adalah hewan yang kurus. Kurus ini maknanya adalah kehilangan daging dan sumsumnya. Itu tidak boleh. Wa yujzi'u lan nyukupi apal khasa al munqati'ul khosyataini. Nyukupi apa hewan sing napa? Ilang napa niki, Pak? Ilang arek ngomong karo wong wedok repot. Ilang pringsilane. Ya. Mudeng napa mboten iki Bapak nggih? Utawa ora angkat terus-terus iki. Wal mungkasurul qarni lan hewan kang pecah nawane niki sungune. Hewane pecah, dilalah di gawe korban, ditaleni ora diadohke. Akhire napa? Tumbuhan, bijikan. Akhire napane? Pecah napane? Sungune. Iku enggak apa-apa.
Illam yu'athir fil lahmi, dengan catatan tidak menjadikan dagingnya itu bermasalah. Nek dagingnya bosok akhirnya jadi loro yang masuk nang kategori yang sakit tadi. Wayuji ulan nyukupi aidan halimana apa faqidul quruni, hewan kang ora duweni napa? Ora duweni sungu. Waya utawi hewan sing ora duwe sungu iku al musammatu kang den arani bil jalhai kelawan aran dugul. Jalha niku nek cara bahasa Arab, nek cara bahasa Njubuk napa? Dugul. Dugul itu hewan yang tidak mempunyai napa? Sungu. Nek cara panjenengan apa tat? Ora hewan yang tidak punya sungu ini apa? Kalau di sini dugul, ya. Hewan sing dugul ya nyukupi, Pak. Ora usah geger. Kadang-kadang wong desa iki geger. Iki ora sah wong ora duwe napa? Sungu. Kok ora sah ya? Sungu lak gawe cekelan sok nek arek mana? Nang napa iki? Siratal mustaqim. Wing gara-gara sungu iso gegeran wong Njubuk lho. Jutaan ngasih 5 tahun. Padahal sungu ini tidak sangat penting karena sesungguhnya hewan yang tidak punya sungu pun boleh untuk menjadi napa? Kurban. Wah, Pak ya ini orang ganteng. Sing gantenge sing duwe mosok wedhus kok no. Ganteng. Wong kuno ki nek ngarani wedhuse nek sungune branggah ki wedhuse napa? Ganteng. Ya Allah. Nggih. Wala tuzi'u al-maqtu'atu kul uduni. Lah nek niki ana sing cacat. Nek sing babar ketiplik ora niki kuping, iku ya ora entuk napa gawe napa kurban karena cacat niki. Wayat khululan dadi manjing apa waktu dabhi waktune nyembelih lil udhiyati katwi kurban ming waktu sholatil aiti awit saka salat napa ya salat id ai idin nahri tegese riyaya idin nahri. Wayat khululan manjing apa waktu tadhiyati waktune nyembelih kurban ida talaat nalikane metu apa syamsu sengrenge yauman nahri ing dalam dina nahar utai tanggal 10. Wa mudiyu qadri rakaataini lan liwati kira-kira 2 rakaat wa khutbataini lan khutbah loro khafifataini kang ringan kalune. Jadi kapan waktunya napa kurban itu boleh dilakukan? Yaitu ketika apa munculnya atau meletaknya napa senggering. Dan setelah itu kira-kira orang menjalankan sholat 2 napa rakaat dan melakukan khutbah 2 kali napa khutbah yang cepat. Misalnya kok dhewean, wong dhewean ora ana jamaah bar meletek salate dhewe kira-kira 2 rakaat kemudian khutbah dhewe. Kira-kira napa khutbah? Ya aja khutbah dhewe wong dhewean kok napa khutbah malah dayani wong napa kentir ya. Kira-kira wae kok wis liwat kuwi langsung nyembelih sudah sah. Karena itu waktunya nyembelih napa kurban. Lah, terkait orang menjalankan sholat hari raya itu ada perbedaan napa mboten Pak Kiai antara hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha? Ada Pak perbedaan. Ini biasanya seorang digadeki karo imam-imam masjid. Mbok menawa tekan imam masjid Njubuk ora patek gadeki. Endi kapan riyayane Idul Fitri, maka yang lebih baik adalah agak mensiangkan sholatnya napa? Menelatkan sholatnya hari raya Idul Fitri. Ning apabila Idul Adha lebih baik di napa? Digasiki li sholat Idul Adha. Jadi ana perbedaan. Ora waton jame. Setiap riyaya harus jam berapa? 7 misalnya. Ora bener.
Nek hari raya Idul Adha ini agak digasike, nek Idul Fitri rada ditelake. Apa yang membedakan ini? Yang membedakan adalah ketika hari raya Idul Fitri mengapa kita telatkan untuk memberi kesempatan bagi orang-orang yang belum membayar zakat. Wong kadang orang biyen ki lak wah, tekan rezeki niki hurung ana berase. Entuk beras ki lebar dizakati karo wong jubuk, akhire gek wae iso napa? Zakat. Maka di sini ditelatkan untuk memberi peluang bagi orang yang belum membayar fitrah. Mengapa ketika Idul Adha lebih digasike, dipagikan? Karena untuk memberi waktu yang longgar bagi orang yang pengen menyembelih napa? Kurban. Karena di hari tanggal 10 itu yang paling utama. Oke, paham nggih? Perbedaannya teng mriku niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabbu lan den sunahaken inda dzabhi dalam nalika nyembelih apa khamsatu asya'a lima pira-pira perkara. Disunahkan ketika menyembelih kurban itu 5 perkara. Apa wae 5 perkara? At-tasmiyatu rupane maca bismillah. Nek wong nyembelih iki sunah maca napa? Bismillah. Bismillah ki wajib napa sunah? Jare panitia niku sampeyan le nyembelih ora maca napa? Bismillah. Ora sah sembelihane sampeyan niku. Geger ming krana bismillah wis iso dadi geger. Padahal bismillah ini kedudukannya napa? Sunah. Fayaqulu adzabihu bismillahi. Maka ucapkanlah bagi orang yang menyembelih dengan lafaz bismillah. Sithik-sithike maca napa? Bismillah. Rada sariawan erek muni bismillahirrahmanirrahim iki rasa-rasen cukup dengan apa? Bismillah. Kok kaya semengke yang temen muni bismillahirrahmanirrahim kok ora gelem napa? Bismillah. Arek sak nemen-nemene sariawan kan nuruski bismillahirrahmanirrahim ya iso. Falau lam yusamma mongko lamun ora maca bismillah sapa wong halal mongko halal apa al-madbuhu hewan kang den nek ana wong kok ora maca napa bismillah hewannya tetep napa halal ora usah dadi geger wong ming napa sunah. Salat tarawih ping 20 karo ping 11 wae kok napa ping 8 kok geger. Padahal barang napa? Sunnah. Alhamdulillah saiki wis ora ana gegeran tentang tarawih ping pira? 20 karo ping napa? 8. Mergo sing gegeran ora tau tarawih. Geger wis ora tau tarawih, makane ya wis ora tau geger. Niku sunnah kabeh ya, Pak. Sunnah kok gawe napa? Gegeran. Patani utawi kaping pilune iku as-shalatu maca sholawat ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi. Sing nomor 2 maca napa? Sholawat. Bismillahirrahmanirrahim terus maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat. Wa yukrahu lan den makruhaken apa ayat semau yen ngumpulaken sapa wong baina bismillah wa ismi rasulillah. Bismillah Muhammad Rasul. Bismillahi wa sallallahu ala Muhammad. Ora entuk nggih antara bismillah karo maca selawat iku kudu dipisah. Karena makruh nek digandeng nggih. Wasalisu tawi kaping 3 iku istiqbalul qiblati madhep kiblat. Kanggo sapa madhep kiblate bidzabi hati kelawan nyembelih ai biwajhi dzabihi tegese kelan wajahe wong kang nyembelih madbahu halil kiblah wa yatawajjahu wa aidan dan orang yang menyembelih dadi kewane ya dadepke napa kiblat sing nyembelih ya madhep napa kiblat prakteke pripun ana sing gelem dadi relawan kewane tetep napa
kiblat, sing nyembelih ya madhep napa kiblat. Saged nggih Pak? Paham mboten niki? Apa butuh ana relawan sing dadi wedhuse? Nggih. Pun biasa pun mudeng nggih. Nggih, wis. Nggih. Nek anune napa niki? Nek prakteke kok sapi ngono relawane sing lemu. Masker. Kayak mudengan kan. Ayen kebian sengit ora mari-mari. Warabi'u tawi kaping 4 iku at-takbiru maca napa? Takbir. Jadi takbir ai qabla tasmiyati au ba'daha. Baik sebelum baca bismillah atau setelah baca napa? Bismillah. Masalah peletakan takbirnya itu bisa sebelum bismillah, bisa setelah napa? Bismillah. Salasan kelawan ambal kaping 3. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ping 3 sing apik. Kama qala Al-Mawardi. Pisan yo ora apa-apa. Ning sing apik ping pinten iki? 3. Siji adalah membaca bismillah, 2 membaca napa? Sholawat ketika menghadapkan hewan dan yang menyembelih menghadap ke kiblat. Yang keempatnya adalah membaca takbir. Yang kelima, wal khamisu ad-du'a bil qabul. Yang kelima adalah doa untuk diterima. Fayaqulu mongko ngucap sapa adzabihu kang nyembelih ling ngucapi Allahumma hadihi minka wa ilaika fataqabbal. Singkat mawon Pak, niki ana sing luwih dawa ning mboten kula waca. Sing singkat mawon. Allahumma dukusi Allah. Hadihi utawi menika lah kurban minka menika saking panjenengan. Wa ilaika lan wangsul dhateng panjenengan. Fataqabbal mugi panjenengan napa nampi. Dongane pripun? Allahumma hadihi minka wa ilaika fataqabbal. Niku sing nyembelih. Baleni Allahumma hadihi minka wa ilaika fataqabbal. Ya Allah, kewan menika saking panjenengan lan wangsul dhateng panjenengan, mugi panjenengan napa nampi. Mboten saged basa Arab langsung basa Jawa pripun? Iso. Barang sing gampang aja digawe napa? Angel. Wong njupuk kok sok gawe angel-angel barang gampang kok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yaqulu lan ora kena mangan sapa al-mudhahi wong kang kurban syai'an ing suwi-wiji minal udhiyati saking kewan kurban al-mangdurati kang den nadaraken. Nek jenengan niki kok kurbane nadar, mongko babar ketiplik ora entuk melu mangan. Jenengan kurbane nadar babar ketiplik iki piro maksudipun Pak? Babar blas ora entuk melu napa? Mangan. Nek ora nek piye bal yajibu alai atasaddaq bijami lahmiha. Balik wajib baginya untuk bersedekah di semua napane daging-dagingnya. Semua materi kiwan kurban tadi. Iku nek kurbani napa niki? Nadar. Wa yakulan kena mangan minal udhiyati saking kiwan kurban al mangdurati kang den sunahaken. Ning nek ki kurbani napa? Sunnah entuk melu napa? Bahkan sunnah kon mangan ora ketung sak puluhan minangka gawe seksi. Tugelake napane daginge. Kang iki kurbani sampean lak kurbani sunnah tak kekke sampean minangka gawe seksi nek sampean napa kurban. Itu malah bagus sunnah. Oke. Dengan catatan ketika kurbannya napa sunnah. Nek kurbane wajib karena nadar tidak boleh sedikit pun melu mangan dagingnya. Nah ibu-ibu biasanya kurbane wajib napa sunnah?
Nek wajib nek kurbane sunnah karo panitia usul. Pak, kula dikeki bagian iwake sing kurbane kula. Ngopo ngendikane Gus Furqon angsal minangka gawe saksi. Boleh. Batasannya sampai mana? Sulusai alal jadidi. Amma sulusan sepertiga maksimal tidak boleh lebih dari berapa? Sepertiga dari materi daging yang ada. Wow, kurban sunnah kok sing didumke kok ming napa? 1/10 dari napa? Liyane ge mayoran dhewe. Wah, iki bahaya iki. Nah, yang tidak yang boleh hanya sepertiga. Lebihnya harus disedekahkan. Wa yaqulu min al-utiyata tawbiya sulusa ala jadidi amma sulusa faqila yastaqu bi urajah nawawi tasghih an-niyah fakala. Pembagiannya bagaimana? Sulusa lil muslimin al-aghniya wa yastaqu sulusa ala al-fuqara min lahmiya wa lam yarji an-nawawi raudah wa asliyah. Wala yabi ulan ora kena adol, iki sing biasa jadi polemik. Wala yabi ulan ora kena adol. Ayahrumu tegese haram alal mudhahi ngatasé wong kang kurban apa bai usain adol suwi-wiji minal udhiyati saking hewan napa? Kurban. Hewan kurban ki ora entuk di napa? Pak. Iki mudeng boten jenengan. Ai min lahmiha, baik itu dari dagingnya, au sya'riha atau rambutnya, au jildiha atau kulitnya. Baik itu dagingnya, rambutnya maupun kulitnya tidak boleh dijual. Mudah napa tadi? Lah sing pun ki tak dol kok. Iki mangke monggo niki bertanya nggih, kula takon bertanya nek niki. Karena urusane kadang probleme beda-beda. Wayut imulan aweh mangan hatman kelan wajib minal udhiyati saking hewan kurban al mutatawwi kang sunah biya kelan udhiyah al fuqara ing pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin. Jadi dibagian ke mana hewan kurban itu? Dibagian kepada orang fakir, orang apa? Miskin. Wal afdalu tekang utama iku atasadduqu bi jami'iha. Yang utama adalah bersedekah ke semua dagingnya, semua materinya. Illa luqmatan kecuali satu napa? Puluhan. Apa? Illa luqmatan. Aulukoman atau beberapa napa puluhan. Beberapa puluhan ya telu. Ngasek 20 puluhan ya berarti ngeragas ya kurban. Ya tabarruku kang gawe barokah. Ngalap napa tabarruk dengan hewan yang dia sembelih untuk kurban tadi. Pun niki mawon paslon fi bain ahkamil haqiqah wallahu a'lam napa. Bila pertanyaan monggo. Oh nggih, nggih. Misalnya katanya gua asal untuk boten nang untuk asal. Nggih. Oke, kula paham niki. Nggih. Hewan kurban itu tidak boleh yang boleh adalah disodakohkan. Hurung disodakohke, kok wis didol. Wong jubuk kuwi ora dodoyan wedhus kabeh. Akhire kewan kurbane daginge didol, dijolke duit kabeh. Angsal mboten? Ndak boleh. Ning nek wis dibagekke kula jenengan wah sak omah ki nek ora mambu napa niki wedhus kuwi do mumet kabeh. Mambu tok ya mumet apa meneh mangan.
Akhire tanggane diundang, "Kang, rene Kang. Sampeyan gelem ora nuku daginge nggon aku?" "Daging sing ndi?" "Sing mau dikeki saka panitia." "Regane pira?" "Ah, murah wong kene sak omah ki babar ketiplik ora do gelem napa mangan wedhus. Nyang-nyangan. Ketok li medhit wong dikeki kok di angsal napa mboten? Boleh. Oleh. Angsal wong niku berarti ora kewan kurban, ning daginge njenengan. Panitia langsung belum memberikan, sudah dijual, ini yang dimaksud tidak boleh napa? Dijual. Panitia belum membagikan kok ujuk-ujuk dikeleti kulite langsung digawa nang bakul, enggak boleh. Nggih. Enggak boleh sing ngeten iki. Berarti iku hurung diwehke wong wis dinapa? Wis didol. Endase gawe opah. Nggih. Krana sing nyembelih niku saka manca desa. Manca desa saka ndi? Saka Gondosuli misale ta. Akhire sing nyembelih dikeki upah napa ne? Ndase. Enggak boleh karena hewan kurban harus diberikan kepada fakir miskin, tidak sebagai upah, juga tidak menjadi jual beli, tapi diberikan sebagai sedekah. Nggih. Nek akhire pripun Pak sing nyembelih nggih tetep tak kei ndas. Iku ora upah, tapi memang bagian, enggak apa-apa. Kalau itu memang bagian. Maka di sini niki Pak, nek kulite ora entuk didol yo pripun Pak Kiai rek ge apa? Nggih angsal didol ning setelah diberikan atau setelah ditamlekkan pihak milik kan. Niki wis panitane padha mudeng iki. Kang sampean tak kei kulite. Oh ya, lulange akhire kula tampa nggih lulange niki nggih. Nah, nek pun kula tampa badhe kula sadi. Bahasan wis didol gawe nukokke mik nggih. Mik napa? Masjid. Angsal mboten angsal karena sudah dihak milik. Kula ora seneng daginge kula dol malih angsal mboten Pak Ki. Angsal karena sudah dihak milik jenengan, maka daging tadi sudah hilang statusnya bukan daging napa? Kurban lagi ning daging milik jenengan yang dijual. Paham mboten iki? Maka niki teng mriki niki lah. Lah Pak Kiai nek dongkek kurban niku lak do kengelian Pak Kiai. Akhire niku balungane di napa? Dimasak terus do dipangan kepung bareng-bareng angsal mboten Pak Kiai? Enggak boleh. Enggak napa niki? Enggak boleh. Yang boleh ketika sudah ditamlekkan, tak kaum sampean entuk balungane, kaume mudeng akhirnya dimasak nang omahe dheke, gawa nang pundi? Nang panitia, ayo mangan bareng-bareng. Kowe wedhuse nggon sapa? Nggon aku, bagiane aku mau. Angsal mboten Pak? Jadi jane gampang napa angel jane Pak? Sing mari angel niku lak wonge jane gampang niki. Pun paham nggih? Nggih. Ada lagi pertanyaan? Wonten malih? Sing dereng mudeng tentang kurban niki? Soalnya sok gegeran nih masalah korban nih. Paham nggih? Nggih, mugi-mugi le ngaos nika dan kino lan manfaatipun. Amin Allahumma amin. Sing dereng paham mangke saged dilanjut tenggene ruang sebelah gitu. Kadang arek takon isin niki keterangan tentang korban. Nek ngono korban niku penting napa mboten, Pak? Penting karena itu bukti bahwa malaikat mengapresiasi Nabi Ibrahim karena beliau korban. Nek awak dipengin diapresiasi karo Allah lan diapresiasi malaikat ya do napa niki korban. Apakah itu untuk kendaraan kita di napa? Ayo ora ngerti, sing penting korban ini mengikuti napa? Mengikuti napa? Syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Mugi-mugi wonten kina lan manfaatipun, kathah berkah lan mugi-mugi dados ilmu ingkang
manfaat. Amin Allahumma amin. Derek ndongaaken Gusti ingkang rawuh dipun paring barokah saking Allah, barokah umur, rezeki putra wayah, selamat dunya lan akhiratipun. Ala hadhihi niyyah min niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah hamdan syakirin dan naimin hamdan ya'fini amma مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لسلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الانوار سيد الاسرار وتريك الاحياء مفتاح الباب اليسار سيدنا محمد المختار وعليه الاظهار واصحاب الاحياء عدد نعم الله وابداره. اللهم بارك لنا في عمرنا بارك لنا في علمنا بارك لنا في رزقنا بارك لنا في ذريتنا. اللهم اجعلنا من اولادنا واهل بيتنا تلاميذنا من اهل العلم واهل قريه جبك يا الله من اهل العلم واهل الامل من الخير ولا تجعلنا وإياهم من الشر إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kadang saking kaula kirang salat muling pangapunten akhir qoli. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.